Thank you.
Penontonnya lagi lanjut nyawer orang
mau piring. Wong sing kok kena wong duwite akeh. Terima kasih Bapak. Ora wis sampe diapuni yo iki kok. Kok gelem diapusi? Wong urung diremale mbok sawer. Wah, iki saiki belajar wetet iki dino. Dewe wegah duwe wale njaluk disawer. Namanya itu tidak sportif. Iki duwe male saiki. Kabeh. Lah karo wong. Halo. Oh iya lah. Oh guys, gege. Eh, namanya aku gimana? Jadi siapa ini? Anca. Ya toh, main dulu gak nyawa. Harus pak. Agenda. Oke, lanjut toh. Thank you.
Bagian iki wong wedok-wedok semeneng. Goyo. Lah, iki ora nyawer omong iki. Anu. Sok ya. Apa? Oh ya. Apa? Iki pamane. Dit, tarik ke bulan. Ngerti sing pasangan kok sing wedok.